kira Pak Buga nganggo topeng. Jebule asli to. Tumpang saku ya padha wae. Dek. Aku ora nduweni apa-apa, Dek. Tenan, nek aku nduweni telek. Biarane mesti tak hapusi, datane ya ora. Turu mau hapus mergo lali. Apa ya? Loh. Wani napa mboten jenengan iku le. Loh, ane aku ya genah turah wani no njaluk pirang dina. Rasa pirang dina. Laung lagi rong lagu mulutnya bisa varises lho. Yo, gas yo. Lagune apa? Anu, aku pengen lagune iki lho, Mas. Lagune Vina iki lho. Oh, Vina Pandu Wisata. Pandu Wisata ya piknik kok piye. Lah sinten lali kula? Vina Pandu Winata. Ah, vokal Jakarta. Lagune apa? Cinta. Om pimpa alayom, alayom kambeng. Ojo samba, yen isih kuat, ngedeni tiraka, ben ruwet minggah, urip sing wis blasa. Kelanuan Bu. Ana apa le? Ajeng tanglet Bu. Tanglet apa? Tapi sak durunge nyuwun pamunten lho Bu. Iya. Sestu. Iya. Ampun nesu lho Bu. Iya. Sestu lho. Iya. Lho, kok wis nesu? Hatiku saat ku berkenalan dengannya, ku dengar dia menyebutkan nama dirinya. Yo nek pengen Bu Siti ki ora nesu, yo kowe aja gawe emosi. Ya siap Bu. Bang, saiki nek apa? Kula ajeng tanglet masalah Pak Bugang Bu. Pak Bugang nek apa? Jane iki Pak Bugang isih kerja ning kene mboten to? Ya ijik no. Kok sak penake dhewe? Alang Bugangnya yo ngono kae kok. Kudu ditegasi, Bu. Ditegasi kok malah tambah masalah. Bu, etok-etok panjenengan pecat, Bu. Lah terus? Mungkin lah perubahan. Sejak ku bertemu, ku telah jatuh hati padanya. Dalam hati telah menjelma cinta, dan bawalah aku selalu dalam mimpimu, di langkahmu serta hidupmu. Genggamlah daku kini juga nanti, harapan di hatiku, bawalah diriku selamanya. Tole. Nggih, Bu. Lah mengko nek mutung, aku ya malah kacau no le. Nang mawon, Bu. Pasrahke kula. Ngono ya. Nggih, Bu. Kudu dikasih efek jeram. Jeram iki po arung jeram apa piye? Jerah. Bertemu, ku telah jatuh hati padanya. Di dalam hati
telah menjelma cinta, dan bawalah daku selalu dalam mimpimu, di langkahmu serta hidupmu. Genggamlah daku kini juga nanti, harapan di hatiku, bawalah dirimu selamanya. Jebul godane wong omah-omahe abot ya. Mbok jom ning ngono to, Dik. Piye? Aku ki ra njene niat elek tenan yo. Ra duwe niat elek kok ditanggepi terus. Ya aku wegah ae nek diarani sombong. Pah, aku. Lah kan ning ngomong kan diajarke to, Dik, nek dhewe ki ra oleh sombong. Dilarang sombong ning larani ati. Padha wae. Dae piye? Padha dilarang agama to. Wah, sampean pun tugas kok ya, Mas. Sampun. Ten Quran. Mboten. Ten pundi? Teng istana negara. Lho, jenenge Linmas apa pas pampres? Jenengan niku mbok ya iso bedake napa kan kok ngene iki ning kelurahan. Ha iku nyaru-nyuru nang istana negara apa njaluk dibedhendase apa piye? Ya ampun, ngubur genate kok ya. Nek teng mriko niku kula nyaru-nyuru mriko, nggih to. Apa njaluk tanda tangan? Weh, tanda tangannya Pak Jokowi. Dede. Lah sinten? Joko Pramono, tambal ban DKI. Dadi niku walaupun kula ngaten iki tetep teng kelurahan, Mas, tetapi masih alat negara. Elok tenan iki. Aku sore tenan ya, Dik. Sementara iki aku tak turun ngene, Bu, sik. Lah malah ngopo? Nangke ati. Kamu malah ngombrol-ngombrol tuh. Ngombrol-ngombrol piye tuh? Iya, nenek nanti bu ngerti masalahmu, gue cerita karo bu terus piye. Terus aku ya orang meh cerita karo ibu, kudu cerita karo sapa. Ya aku lagi enak problem, biarannya kok sih. Sampean ini mang linggi lho, Pak. Ngeceo terus. Kayak artis lho. Artis film horor mesti. Murai? Ya apa? Artis luar negeri. Lah artis luar negeri ki apa? Tom and Jerry. Padane kucing. Halo? Wah. Ganteng nih. Aku kita ditakdirkan ganteng kok, Pak. No karepmu. Aku ki ganteng iki dudu kehendakku. Ning kehendake Tuhan. Nggih. Sampo, Pak. Wah, rambut sak mono ya dadak mbok kramasi barang to, Ndra. Lah apa nek sampunane kudu ngukur dawa rambuté. Kok yo ben apike diratake sisan to, Pak. Diratake piye maksudmu ki? Dibnu ora blang kaya ngono kuwi. Ya ora iso to, Lele. Iso? Iya, cah kuwi. Nyah. Apa iki? Dan? Mas Surya potong nih. Ganteng Mas, marah Mbak Rita tambah terpesona. Ya potong ini kidot. Nah, aku potong kalau ngono. Ganteng ku nguli sampean Mas. Terus cah, terus. Nah, aduh aku. Ya. Nah, gitu. Iki nek tak tonton pawakane kuwi bukan. Nek kok ndas-ndasane kok ninja ya. Kang. Terus, Cak.
Wah, kena kau. Dolanan apa kuwi? Kowe ta, Dul. Iya iki lho gayung banget lho. Ngomong sama siapa, Mas Bobo? Nih lho, ngomong sama temanku, namanya Papi Dul. Duda Jable. Ah, Jable ndok kuwi. Jenengmu ganti Bobo ta? Iya, ku panggilan akrabku karo Lita. Lita? Yo, Lita kuwi aplikasi teman main bareng. Kowe yo iso berteman. Terus kowe engko iso nge-game bareng karo wong sing padha-padha nganggo aplikasi Lita iki. Iki jenenge Mocha. Halo Papi Du. Halo Moga. Mocha. Sapaan kan? Mocha. Salam kenal Papi Dul. Salam kenal kembali. Kapan nih Papi Dul main sama Mocha? Main? Main apa Mocha? Main game dong Papi. Oh iya, kapan-kapan. Kang, dolanan kaya ngono kuwi ora bahaya to, Kang? Kuwi ngono kena kasus penipuan terus piye? Penipuan ya ora mungkin. Lita iki mabar terpercaya kok kena masalah ngono kuwi ya ora mungkin. Nek kowe ora percaya, kowe download to ning nggon Play Store utawa ning nggon link deskripsi video iki. Wes dah. Pileh dolanan engklek aku. Wah, wes. Dul kempul. Lanjut ta. Balik kemah pramuka, Dot. Sing wedok ya ana sing melu pramuka. Ana no. Sakke yo, Mas. Sakke iki piye? Wong ge mlatih kemandirian. Yo, ya, tetep sakke. Lah sakke iki piye? Saiki bayangno, Mas. Piye? Mandirine oke lah. Oh, terus? Aneng nek potongane broske sampean iki jan. Blas ra, boys. Susu coklat. Susu? Oh nggih, sekedap. Mau nyiki susu nih? Anu, ngapunten. Jenengan dalemnya pundi toh? RT Etan. Lemah Abang. Lah pundi? Walah, wah kalah toh. Is bojok ngetepret tae. Walah, bogang boging toh ki mau. Oh, tak kira sapa kok krukupan nyawa maling lho. Maling. Meneng di, Mbak? Meneng omah. Omah ngendi? Omah mbokku to. Tolong sampaikan neng Bu Siti masalah Pak Bogam. Segera diselesaikan deh, Mbak. Masalah apa to, Le? Kan kowe iso takon mbokmu to, Mbak, Mbak. Bocah ukur gara penasaran tok. Sakti do yang baru dipotong bros, Mas. Yo Rano, mana Ayune? Ayune Mbak Rita. Alah ngopo to, dodot. Yo si Omah tak bayangke sih. Wah, disampean melu bayangke to. Dodot. Rupane dadi lucu. Tapi yo tetep cantik toh. Wis mari to, Lik. Rodok sudo, rodok mendingan. Oh, mulane kok wis ora sambat. Mulane tak nggo nge-game ngene iki ben ora ngrasake lorone kok wis. Ning yo kuwi, Lik, aja kakean nge-game. Mun ndak otot-otot mripatmu kuwi ndak tegang. Duh, loh. Kaya numpak kora-kora wae otot-otot tegang. Yang danyok ngeyel.
matur nuwun lho Is, kowe wis gelem ngandani aku, matur nuwun banget. Cah, ayo cah. Wis karep mulek, Lek. Ayo cah, slebet cah. Aduh. Ayo. Sampeane mabar karo cah wedok-wedok to, Lek? Iya no. Wah, iki. Iki apa? Sajake kok ketok senengi apa lagi puber kedua to, Lek? Wis ngopo to, Is? Aja ngejak omong ae, ndak kalah neh aku kok. Eh. Sajake lho. Ngopo neh? Ayo bayar sik to. Lah, bayar engko ra ya iso to, Is. Ah, ora. Mesti engko lali yo. Oh, karonya. Tonggo kok ora percayaan. Apa meneh? Es ku keri lho. Wejan ora teges tenan momone. Kurang ajar tenan. Wani-wanine selingkuh nyelingkuhi anakku. Oh, tidak nono. Pun lah, Bu. Kalau tak nenang ke hati riin. Lho, Tol. Tol, iki masalah penting lho, Tol. Ora diusup pele. Oh, wis iki. Gang. Gang. Jabang bayi. Sampean lho, bar makan sound system apa piye? Ya antre kok tua. Iki aku arep ngomong serius lho, Gang. Sementara iki kowe tak pecat. Lho. Salah kula nopo kok ora ngerti apa-apa kok dipecat lho. Weh, dadi kowe iki ra ngrumangsani nek duwe salah to? Iya. Lah yen kula niku pancen salah, mang duduhke salah kula niku nopo? Wong lanang iki ora ngakoni salah. Amangka ya bener-bener salah ning ora ngakoni salah. Kaya ngono kuwi. Isane guru ngarani wong wedok. Selingkuh? Lah. Iso teko selingkuh bareng iki lho. Mas Bobo. Loh. Kuwi buktine. Arek selak piye meneh kowe, Gang? Heh. Selingkuh tenan kowe kena, minggat kono. Atuh. Kedebah kowe, Gang, ya. Minggat. Atuh, nggih, nggih. Ana minggat. Alah, nggih. Kowe minggat. Wah, kedebah kowe. Pak Bu, kamu nang dia. Lamanya orang mulai. Tak lupa aku. Wah, itu diwenehi efek jerah tenan iki. Kapokmu kapan? Ah, mbok yo diangkat to yo yo. Ngintul iki mesti ngene iki lho. Hah. Apa aku ngetan ya? Anggone ngetan baca cerita arubuke malah aku diseneni. Lakon yo koyo ngene men to mon. Halo. Alah. Wis rai lagi belang kena PHK saka gawean sisan. Nasib. Aduh. Iki mesti supra dolan iki. Alah. Kancing to. Wah. Maling iki. Cekel gonggoran. Ayo, maling to kowe. Candak kowe meresahkan masyarakat iki. Ayo. Tulung. Wes tulung-tulung apa kowe tulung-tulung iki malah dikeroyok wong sak kampung. Ayo, meh ning ndi kowe? Tulung-tulung apa kowe? Ayo. Maling kowe. Tulung, supra tulung. Aduh, tulung Pak Kliwon, tulung Pak Yusuf. Aduh. Pak Kliwon, Pak Yusuf. Mas Bogang, wilujeng Mas. Mas, sarapan ini Mbok Jumi Mas. Mas. Mas.
Kah, kesurupan nih. Mas bukan? Mas? Dadi. Kah, meha. Hei, wah, putres ngawih bawah, malah melayu weh. Layu lagi, woi. Boyo kusik to, sabar lho, kahanane lagi koyo ngene iki lho. Nek gak sida ketemu ya gak apa-apa kok, Mas. Yo sida to, tapi tak ngerere bojo kusik. Bojomu cemburuan banget ya, Mas. Wah, spol. Mulane aku mbocak ketemu kaya aku ragu-ragu. Kusik. Kelok tenan. Bu, bapak Memet ki kelok tenan. Telponan lali anak, lali bojo. Pundangmu to, Bu. Wes. Mau pindah anak lagi, Bu? Ora perlu. Aku rene arep metu Memet nanti bocahe. Anu. Bocahe ning ndi ora anu-anu. Film niku, Bu. Duh. Masalahe malah tambah ruwet iki. Ampun, Dragon Ball. Oh. Ka. Me. Ka. Me. Ha! Sutresno Wibowo. Ampun. Pak. Enten apa? Joyak Dragon Ball. Ampun. Ampun. Ola. Ka. Me. Ha. Me. Ha! Sutresno Wibowo. Wong tua-tua kampung Riwil ki tambah dino tambah lucu ya, Mas. Mungkin mereka lagi nostalgia, Don. Nostalgia apa, Mas? Pak Bogang dadi Sun Goku, Pak Nod dadi Piccolo. Terus oyak-oyakan. Loh, toko apa tuh, Mas? Film kartun. Kartun? Kok aku udah tau krungu toko aku ya? Aku filmnya wis ora beredar, Don. Pas saat dia lahir. Mereka wis pensiun. Oh, alah. Kok sampai disoreti? Aku yang mau diceritani papiku. Papiku kan cek di posternya. Lawas tenan. Apa meneh sampai ada nih? Buat rumah kerja itu deh, aku pengen jelaske. Lewang wis jelas, sok. Sendi jelaske ke apa? Buat sumpah aku karo pupu itu rana hubungan apa-apa ya. Aku mau ke kancan. Alah, alah. Wong lanang kuwi yen konangan omongane. Demi Allah, aku rene apa-apa cuma berteman. Gumbal. Lho tak telepon ki apa piye? Gah. Lho kabeh ki ben jelas ngono lho. Wah, isih moyak apa ora ya? Boleh kok piye? Ayo, arep ning endi saiki? Mas Triandoko Putra. Sehat, Mas. Sehat dong, Mas Sutrisno Wibowo. Ayo, ikut saya sebentar. Alah, kemana toh? Ya ampun. Kamu tunggu di sini dulu. Aku tak lapor yang berwajib. Polisi? Loh. Linmas. Dul. Dul Kempul. Dul. Neng, tidak wong. Ayo dong, Papi, semangat mainnya. Udah semangat banget. Nanti aja lah, gitu aja yo. Kemrungsung yo ngapa ngono. Wah, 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 wah. Wah, sik mentah dul, dul. Iki lagi golek keringet yo. Wah, jare ora percaya karo Lita. Andekno ya download dhewe. Wah, malah glenik ngegame bareng ngono kok. Iki kengklek, tapi iki jenise iki Android. Papi, ayo ayo lanjut lagi. Iya sayang, sebentar ah, yang sabar gitu loh. Aduh. Loh, aduh error lagi nih gimana nih? Kang. Lo pergi aja. Aduh, baunya seperti kendang Arab nih, brang-brang. Oh, ditekni yo. Telepon iki. Wis, tak hukum cara kowe. Ayo manut aku, Mas. Oh, alah ngoten to, Mbak. Dados jenengan niku sales skincare. Nggih, Mbak. Mas Maman niku ajeng maringi kesten jenengan. Ngapunten nggih, Mbak. Mboten napa-napa. Hah?
Lho Put. Piye Mas? Sorry ya. Ora apa-apa. Terus piye sedane iki? Sedot tuku paketan apa ora? Wis dono lho, penek ketemu ning ndi? Manut. Aku melu. Nek kowe melu jenenge ora kejutan wong senane lucu. Ya wis, Bu. Kabar-kabare ya. Oke Mas. Ya wis sik ya. Akur. Mas. Sedang ta kowe? Lha kok sampean ki kok duwangaren ngene surprise aku bareng ya ngopo lho? Ya sirku ya sekali-sekali. Wajahmu ben padang lho. Oh, jadi selama ini wajahku ki surem, ngono. Iki dikeki karo ora ya padha yang getang-getak. Ayo maca pus-pus. Ayo. Ha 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 ha. Ayo, ayo Lita, pus. Mi. Mimi. Ya Mimi. Mam. Ayo pus. Wah, gayeng men to ki. Eh, Prah, Rene, melu ngegem sisan kene. Kaitok lho. Karo dudulang mangan. Ayo, tos. Ayo, tos. Mimi. Ya, Mimi. Ya, Mimi. Aduh, es puas sekali hari ini iso ngukum Sutresno Wibowo. Puas kok eh. Aduh, yo opo iki? Walah. Loh. Kesulinge Paijo. Kabare piye ya, Tole?